nuwun menawi dipun sanesing gandring tenan sapanjenenganipun paling nikmatan paling slametan paling cekti marang aturan kula lho iya dene aku lan kowe bengi katinggalan ana ing TBS Taman Budaya Surakarta Taman Budaya Jawa Tengah ngisi jumlah liwah waktu malam jumlah liwah iya aja kan ya sosok ini sosok itu kan itu ini abdi biaya jebong ini kuku tangan kuku
Sing nata wayang kuwi yo budaya. Sound system ya. Terus pengrawit aku itu main gantung seniman itu ya gantung. Jadi nah zaman presiden ini Pak Soeharto aku jadinya presiden ini seneng budaya wayang itu Bung Karno karo Harto mesti wayangan sejarah Bung Karno istana mesti wayangan batu dewe ayang ngono songko banyak tadi kok bapaknya Budiru mungkin dari Bung Karno Banan Kosakro tinggali Pak Harto dalam cilik kondang dia nanti Mario jenenge Mas Darmadi almarhum ini cilik tanggap karo Presiden Soeharto nah baru ini Presiden orang Israel kabeh terus Presiden selanjutnya aku semuanya lagi malu boleh-boleh yang orang ngomong iya untuk kebudayaan itu jadi hanya dana biar kan zaman dari bebas pendidikan dan kebudayaan mesti ada dana iya bersyukur buku pemerintah ini malah budaya itu dulu sekali dihubung ini mulai banyak kan loh sekali dihubung kok rusak maksudnya dihubung dan sendiri kan budaya kan dihubung kok wonten ing Madura budaya kan dihubung ditonto sih ditonto pengrawit ditonto ngerawit jalannya ditonto pokok promo toko susilo ya silo kupang ora kok sing nganten juga ya toke mas kok kali ya kan ditonton ya urang ngatur pun ada dhewe katinggalan suami taman budaya iki ya kerjasama karo sponsor-sponsor lho nanti sponsor-sponsor dari Jakarta MTU Pak Iswadi Fakultas Teknik terus Yayasan Putra Pendowo jadi sehingga anak-anak Iwan Putra Swadi Fakultas kerjasama dengan sponsor mungkin ini mulai soalnya sing ngastor iki mumet. Mula wayang Jawa Tengah malam Jumat Kliwon Taman Budaya Jawa Tengah Dinas Kebudayaan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Tengah. Jono tamu undangan sapa wae. Sing mangerteni Kepala Dinas Kebudayaan dan Wisata dan Ekonomi Kreatif Jawa Tengah Bapak Dr. Insinyur Hanung Triyono MSI. Ya. Angka loro Bapak Kepala Taman Budaya Jawa Tengah Bapak Sugiarto SPD MPD. Angka telu Bapak Kasubag Tata Usaha. Jadi Bapak Hermanto ST. Ya. Angka 4 Ketua Harian Pemadi Jawa Tengah Bapak Profesor Dr. Widodo Broto Sejati SSN MSN. Bapak Widodo kurator dalangan lho, kurator sapa? Siji kuwi Bapak Dr. Bambang Suwarno SK MHU. Kuwi kurator dalangan. Sing nomor loro kadang sepuh Mas Purbaskara SK MSN.
Tim kreatif Taman Budaya Jawa Tengah, pamong budaya. Manajernya Jokowi, manajer panggung Mas Vita. Oh, Mas Vita. Lan lakon iki simpun Jokowi sedulur kula sapa Mas iki putra saka Budiru. Jakarta Banyuwangi Kulur. Lalu lakone Swadi Ibu Joko Rajo. Jadi dilakoni Swadi Ibu Joko Rajo ya menghormati utawa mengenang lakone Ibu Joko Rajo lakon Semar Bangun Gendong Kencana. Ini umumnya Semar Bangun Kanyangan. Swadi Joko Semar Bangun Gendong Kencana. Matur nuwun. Awak dhewe katimbangan kanthi kanca komplit Bima Laras. Seniwati musik iki grup iki bukan grup Bima Laras iki. Ana siji iki jadi seneng, ayo sediaku iki ya semua ini senyale sapa balasukan. Yang ini kalau gambar kalau saya nyalon jadi sabdoan kurang gambar sabenang-benang ini sempati ditepungke masih Joko Siji lan karyane Pak Joko yo karyane Bapakku Joko Rajo saha karya Iman Sudarsono. Yo di atur DNA satu ngatur lakon coba tepung siji Joko Siji wiwit sing saka pinggir-pinggir itu ya ae asmane Mbak Indang Romanti sarjana seni di dalem ing Sukoharjo Makmur. Oh, Sukoharjo Makmur iki sarjana seni. Nah, sisi pengennya Mbak Marika saka Mojo Gedang Kota katanya kayu sarjana seni PNS dulu SMP. SMP wah ini sarjana ini biar isi jurusannya pedalangan ini pada di sini jurusan pedalangan dari sini jadi lakon ini sopo itu mari kan sisi dengan sopo Kota Nami. Kota Nami Mbak Rizky Mes Gestar Sri. Jadi S-Logo Bandar Pengantin akan ngomong ya si Maya aku ini kami Jawa Timur ya Mbak Rizky nah sisi dengan ini sopo kata ya Mbak Tata iyo sarjana seni kuwi putu dalam kondang lho sapa putune Pak Sutikno Slamet Karang Talun Klaten. Kuwi putu dalam kondang Pak Sutikno Slamet. Wah bukan kandhane sarjana kabeh tenan ora lah sing tenan iki saka Yogyo sapa Mbak Ayu karwane Mas Iswan iki biyen sing dene Sinongro Maru dan Ayu saka Jogja betul bisa dikene kuwi Mbak Ani Blorong kuwi yo biyen sing dene Sinongro asli saka Mas ini lenggah sama Yogyo sisi tengah ini kuwi kondange anu dunia maya dunia duit jari urip ngono ini asli jenenge ini kuwi Mbak Dine Tati Bang Kandung Ayu adine Mbak ini Tati nah ini becak sini nah ini aku tekok sini yo jenenge sapa lho asmane sinten asmanipun Dira sinten Dira tinggal di
saking segala bantul ngayukan Segalu banget. Ceritanya almarhum Pak Seno. Tegal. Oh, tegal. Oh, bajunya pasti dan awan pas papat. Dan kalau seperti ini sebenarnya sopo. Sing ini sing ngeterke sopo kok bantul. bapak Oh, bapak, kan bapak. Oh, bukan bapak sama loro. Ya, ibu kan itu. Oh, wis coba ini anu itu kok. Itu kan saya koyo aneh. Ya. Kowe pomo bawa yo iso bawa apa? Sing senengi lanang apa? Trisna ke Kagum tresno. Kowe suruh iso suruh. Suruh paketan ngono iso. Wise suruh Solo apa suruh Yogyo iso paketan. Nami sepira Mas? Nang gede. Andra kang Gusti Paru sampe. Ya ndak apa. Andra Andrekan Pustika tepuk tangan. Suaranya apik. Dan suara makan sabar. Sabar. Apa ngomong suara? Suara namanya semua nyala. Nah, wes. Kok dikit duwe pakai tipis. Ano kiwir-kiwir. Kosong-kosong ada kita kosong lagi. Pakai tipis sebenarnya. Gus. Gak mutar ya kok ra iso. Iya, wis manis ku sapa pinten. Apa YouTube apa karo sing marai. Mari sapa guru sampe. Bapak Suparto ikut guru institusi Indonesia Baik. Oh, isi Jogja kan? Wah, ini aku. Itu ada guru yang guru berat. Karena aku urusan isi Jogja ini aku. Coba kowe nembang di sini ada video. Nah, jadi bang Sopato tuh ini nembang apa? Apa mau? Kadung Tresno, kadung bawa perang. Ya, kadung bawa mas, apa? Kan musik gerang-gerang ini di sini. Ini musik gerang-gerang kayak di sini. Nah, nanti kan apa dengan nanti kan ada kok mutasi itu. Mungkin ini patut baik suaranya api. Nah, untuk pengganti ini sindir aku. Nah, generasi penerusnya harus ini. Nah, kalau dia. Orang apa dong?
Ora apa-apa, iki bergerak apa-apa dong. Delok kok apik bae suara bisa.
Aku ngombengan terus. Poso ora? Poso ora? Poso. Poso duwe poso. Timbane sing terus ora poso. Dewe ora poso enek kadang-kadang wong kali bos. Aku ora poso. Yo, apa iki gandeng kesane lakone Mbah Joko, kula karya Mbah Joko diaturke lho. Oh iya. Karyane apa? Tumindak jujur. Mbah Joko iki biyen wis nyiptake lagu Tumindak Jujur. Oh. Coba dibawani. Monggo Mas Anto, monggo Mas. Tumindak Jujur. Makasih ya. Menangis jangan ikan.
tindak jujur karya Ki Joko Jokorajo apa Gumbang Sawit Boyolali wilayah Ki Joko kanjeng senior kita yo tinggalane akeh banget yo ya saiki karya Pak Mantok Sudarsono kahanan saiki lagi Jamanitan yo judulnya lagu Jamanitan karya Pak Mantok Sudarsono coba karyanya nyanyi buri apa karya bumi lah mau kebetulan mesti kebetulan ratu mau karya sopo ketawa opo terus menunjukkan geriong mau jenenge laga opo menawa nyanyi itu opo iki mau ketawangi karya Mas Bambang Irawan itu singgung ketawangi lho Mas Bambang Irawan itu singgung Kanjeng Bambang Irawan terus menunjukkan untuk ladangan kamu karyaku sopo karyaku judulnya ladangan apa ladangan